Yo, artinya endi? Aku harap menyang omahe Pak RW perlu njaluk izin anak kakak acara ing desa. Oh iya, jalan nggak usah ceramah ya. Iya aku ngerti nanging aku isi bingung cara nggunakake unggah-ungguh deh bahasa. Ini latihan isik. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak lu gak sih? Nggih. Nuwun sewu kula liya badhe njaluk izin nganakake acara ing desa. Oh monggo, apa acarane? Acara sedekah bumi, Pak. Aku setuju, ojo lali ngundang kabeh warga. Nggih, Pak, matur nuwun. Nggih. Behind the scene. Oh monggo apa acarane? Ulangi lah.